Larian itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngasih uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. Kenapa Anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkeme elek? Terus dari Sayyid Husain, khairul mal mawuqiya bihil irdu. Kalau jak apal lafate khairul mal mawuqiya bihil irdu. Api-api dhuwit iku sing kanggo jaga harga diri. Jadi misalnya kayak di tonggo kecangkeman, ora mbok kei dhuwit kecangkeman, gak mbok servis kan cangkeman. Senajan to iki wong fasik kudu mbok kakei. Mergo nek iku nganti kecangkeman terus nglarakno ati. Lah ngilangi loro ati iku ibadah. Mulane sering riyen Imam Ghazali ulama riyen ono preman untuk tukang dikei dhuwit. Wong kudu janggal, gak ngekei wong saleh ngekei preman, gak betah cangkem. Lha itu mulai dulu. Lah ngono ya ora nyuwap. Wis pancen wis ngono mulai dhisik ulama ngono khairul mal mau kia bil irdu api-api dhuwit sing nggo nutup cangkem napa elek. Lah ngono iku ya ora suwap, paham kula baleni malih ngono iku ora napa? Ora suwap. Paham ya dadi eling-eling ya dadi ora kok terus kula gedeng wong saleh mboten nggih. Nggih kita hormati, tapi nak fatwa aja mbok rungokno. Paham ya kita hormati. Kula lan salaman ya tak jujur, tapi nak mulai fatwa tak lawan. Ojo kok pepeh. Lho Gus jenengan nyucup kok nglawan fatwa kula lho nyucup mergo jenengan tuwa, nak fatwa tetep tak lawan wong. Mloyor kabeh ora karu-karuan. Kok karuan jluntrungane bener karuan apa? Lha iku hebate Abu Bakar ya. Beliau itu wong soleh, mboten ate dosa, tiyang bersih. Tapi ketika ayat itu untuk orang bersih sumastaqamu beliau gugat jangan kamu artikan demikian. Nak ngono umat Nabi ra ono sing mlebu napa swarga. Jadi sumastaqamu elam yaltafitu ila ilahin wirihi. Tidak berpaling pada Tuhan lainnya. Ora kok terus istiqomah aku nganti mati ra salah blas. Ya repot nak wong mati-mati ra salah blas ya ora mungkin liyane Rasulullah mboten mungkin. Ayo contohno sapa? Ayo Abu Bakar tahu di masalah sampai Sayyidah Fatimah. Semuanya pernah. Sayyidina Umar di masalah sampai Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Ya jenenge wong kumpul mesti ana gesekan. Sing bener sapa? Ya padha bener wong istihate sahabat. Lho nggih misale nggih kula istihad iki rungokno tenan nggih. Cara kula, presiden utawi menteri utawa ketua pengurus masjid itu ada sing sugih. Mergo nak duwe masjid diutang iku iso njupuk dunyane. Lah nak ketua takmir melarat. Wis wikil lah. Repot. Sesisi tok istihad. Ketua takmir sing melarat ae, sing penting saleh. Mergo wong melarat mek wong sugih ku biyayane padha. Kula nu rasane sampeyan nak gak ora rasane dadi kiai, kula nu ora rasane dadi kiai. Dadi semati rasa melarat mek sugih padha. Kula nak didolani Gus gedhe, pokoke sugih. Ya ora nyangoni, tapi pantes itu disuguhi sate. Sate mangan enak. Tak hitung yo entek 100.000 padha. Bareng didolani santi melarat, tempe doyan tapi mulai nyangoni, bar gak iso mulai gak nyangoni. Tak hitung yo padha. Jebule wong sugih mek wong melarat iku padha to. Dadi aku kumpul wong wis wiman bapak jare ngendikan, aku iku wis mati rasa dadi kiai. Padha hormat wong sugih wong melarat iku padha. Lah wong sugih mertamu kan gak nyangoni, tapi pakanane late padha wae entekno donya. Sing melarat tempe tahu doyan tapi nyangoni, nek ora nyangoni ra mulai. Perkara ya ora iso mulai tenan misale. Padha kan? Padha wae. Jajal ke lunga mbek wong sugih. Kowe lunga mbek wong sugih ya. Diumbali kowe diservis. Mbok hitung terus ngantekno dhuwit. Misale kula melarat dijak lunga rugen sugih, numpak Alphard mesti dibiayai 3 dina. Tetep ae aku ora kerja 3 dina. Misale kerjaku sedina entek 50, berarti 3 dina 150. Baru kan wis ngrasa berjasa mergo gratis. Padahal aku kehilangan kesempatan kerja 150. Padha angen-angen. Nek wong sugih sing mlete sangane nang ngajak wong tak biayai gratis dasem 3 dina aku ora kerja. Lah kecuali wong sugih ideal. Ora kerja pirang dina, 3 dina. Biasane sedina pira saged tak ganti 100. Tapi jarang wong sugih agar wong sugih agar digratisi nyongkore wis kondang. Kowe gak tau to dadi ulama mikir koyo kula mboten nate to. Padha wae. Padha misale dibojo elek wis sugih kok larang di padha wae. Ndak dadi wong elek ndak akeh padha. Ora dadi padha ya kalau padha. Jare wong sugih ya engke selera, wong ayu ya engke selerane blonjo. Wong elek ora di selera blonjo tapi dadan niku angel tenan. Padha wae poin intine iku.
Padha wae. Lagi ya, gue nu ngrasakno tenan nak tamu paling kroso. Dadi wong ditamoni wong sugih iku gak nyangoni, tapi servisnya mahal. Melarat servisnya rendah tapi nopo nyangoni. Engko hitungane terus